Iki dino Senin, sesuk dino Selasa, Rasido dadi manten, malah disleding konco. Saiki dino Rebo, sesuk dino Kemis, aku ra entuk kowe, aku ra bakal ngemis. Saiki dino Jumat, sesuk dino Setu, aku ra ro kowe, bahagia selalu. Saiki Setu bengi, wayahe jomblo metu, mergo malam minggu isih okeh koncomu. Tak kandhani yo, perkara jodoh teko sing tenang, mboten usah kuatir. Mergo jodoh rezeki iki wis ana sing ngatur. Kowe oleh ngimpekke jodoh sing model kepiye wae, tapi kowe ora iso mengsake Gusti Allah kon ngerai jodoh koyo sing mbok karepe. Selamat Bel City, sak jase.